Lah kok dadi delangap-delangap ngerwili kaya grojokan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarno. Kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarno. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aranane liyang. Naga Bertara. Yang pancen kowe arep gawe lengser ing nata Ngastina Prabu Dirtung lamun isih meger-meger Narpati Basukarno. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal kelakon gawe lengser ing Prabu Dirtung. Alah. Wah, menawi ngaten pancen nyoto. Angin paduka mbelani dhateng nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika pendengar sampun nemu Purwodaksina dhateng kelakoaning para Kurawa lan Alendra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane ning gabul putih, rasa kokian gunung tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarno, boyongan dampar negara Ngastina. Ah, medal jawi kula badhe cacah kasekanipun Prabu Manawa.
Longlong ramyang ninggang sasongko kumenyar Pangrenggo rumeng buri mangden tanpa sireng ing Kelepang mamas mas meruping langit sidang hawi kena mas dusilat merimbang jagat karono sirang tondo kau si saning bisono sono sinabung ramlo pesto mas tantun lambai gudo jinantur tutur katilo tulo tulak merilap deng barat dio winar si tong pomo pramis koro karono dio tim yang jaman burwo binar ditameng lalo tomang ketuk kapasana ninggu bito dan menenggeng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar demadining wayang purwo berakan yang kondoli narik runtuting boso dengan kuno ngemusu roso yang naraso ya karaos mulat sariro hang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarweh musprinakop caing cari kok becik wis gemelar jroning pageliran ya iku sejatine mriksani pagelaran ringgit purwa surya candra darung yang kartika pinurba kodrating kawasa sarira tri angidri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bin kaya japading kerembya dadya padang ing utuk-utuk walang atogo buron monom yang buron toyo dadya beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sanggwang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat witan duk mungup-mungup mungging hangrane bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu semunu sanggwang arko katur sungguh belak kenan kiri ngabangnya semu jenar kapar bangan senari sanggiwang basonto tanem tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kenemulan gendanu kasirin praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan usul aing kawlo dasih denuar sanggup boyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindonan mikul garulukuni hanggiring rojo kayani samani honopi rembagan somorowangi sang warga soyo dangu soyo inggil katon senari jagad pus katon melok dengan keblat papat lor kidul witan kulon senari jagad kangsa merebut yodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datano ning ngemadani kekunging praja ing astina ya ing gajahuya ya ing liman benawi ya ing kuru janggala ngupaya garis satus tanan to kali sewu tan jangkep ketiga
kula menegara ngastina dumati saking kula mlebu babanjaran. Singasapan tu ya benawi tinampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut. Pegading paningal kapantuk uruting cakrawala. Wane-wane cakring wisik samene kineping jurang corong, kinepung gua serung. Kinarya susuh peksilawit miang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tresasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanunduhan rembuyung, royo-royo karang kitri, royo-royo roning lopo pratondo bimi subur, pasiten mawur, satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan hangerang sang langit, linggak-linggok lampeng tuyeng mijil saking sendang-sendang. Wening tertani, ilini pinoro-poro planiti nami waduk bendung-bendung. Kinaryo hangering sawah, miang patek galaning noro kesmo. Wekel panglain tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang solo sadya tinanduran tanam tuwo kang murakabi tandyo Bathari Sri Hagelaring Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinanggo Pertiwi. Pategane nenggo pelawijeng kang rembuyung gegodhongane hambiyet woe nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadya tanggo ciwa cinawi tukulan kang maweh kesara sanding diri ingon ngaraja kaya pitewen sang-sang rembuka lamun jangaglaring panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi datang ana carane kandang nganggo kinancing palang labetepi saking tindak durjana cuti samya sayek saka kapti akarya luguring nusa bangsa duwi negari ngastina. Wonong kuning banging gunung hanggung rinek somrih lestari runtumurun teratur merah sadya dadi regu reganing lingkungan langkung-langkung lamuta tinaliti jamo-jamo sampun sing sengemeng sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebih ngwada winada ananya mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jatining jejiban ingeng piniji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya. Kenging grasa kene garing astina lan kusuma lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir loh jinawi, gemah ripah karta totok Turaharjo. Dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusé Turtado kuncarané. Turta kasusring manca praja. Lah, sinten to wau? Ing astina pusaraning adil praja ing astina menang nucapna dasa namaning sangata. Dasaraning 10 nama Mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Duryudana. Ya Prabu Suyudana, ya Prabu Joko Pitana, ya Jaya Pitana, ya Gendari Suta, ya Dastratmaja, ya Sang Tri Pamangsah, ya Sang Kurawendra, ya Sang Kurupati. Nyata lamun alinggra guna ing agunatan ngendhat naning jalma luhur dataran kula nggolek andhapan asoring sesami. Yen to ginungga wirang jajan luring keprabon sadalu mangke tenan pedhote pinunggal kang kawicarita Risal Jawa Sanata Paramestinggil natrata lenggah dambar kang pinalipit teng encana pinatik sasubtra werna lemeh babut permadani sinebaran sari sari kongas ginanda widoli sajebat kasturi denam sanggaring prabyada manggung ketanggung Joko Paroro ingkang sami ngamplu pacaraning keprabon banyak dalang sawung galing kacuas di panggo kang samya rukma kinebutan laring manyura kanan kiring kongas gataning sanata pindha brayangan blabar dumuging pangorakan tembene kang pringa sira sipat kamanungsane panjal sangguwang bathara kuwera diwaning kesugihan ing jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan Injagan der blabar sanggaring para nanaka nawa punggawa miwah kawula nganti kaya samudra ngur ing daratan datan kantun anung-anung tungguling praja ing amarta ingkang sampun kepareng ngerpepeh ngerpepeh pindha sata metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika to anane sang nindya mantri muka pangsaning praja adhedaleming palasa jenar Arkina Patih Haryo Sengguni, Yo Haryo Suman, Yo Trigantal Patih.
Nadyan sampun katingal kempong biru jambul wanen. Panandhi pinarjo ngasta badal wakiling Sang Buminata. Krone Mino Wasis Maranata Tata Rakiting Negari Ngastina. Arjuna Pati Hari Sumpeni mengkeraken nujum Parambara. Praja Ngastina. Adedaleming saka lima dah nyewang Druna. Begawan Druna mengkeraken Senopati gegedhug tetanggulan ing Praja Ngastina Nalindra nganggo Sang Adipati Basukarna. Pamungkasing pasiban katentu satron tirta tinaraden Harya Kartamarma. Inging andher mlebar sanggaring para naika samya gantung pasisiran jejel riya rapet-pepet bibit pasasat atau pandengkul datan kosolo. Labet kadang merosipo ing alun-alun hamludak gendiro rontek umbul-umbul kekitir hanten dan yaya himonde ing mong selabu kaya megar minu jamur barat ing mong serendeng tumbak ing rangepe jati ngarek ing mong seketigo. Parandiri sanoto dari ngepar ngamet darma ngandikan nalika semanten dupi kapireng bendhe tengara munya mangungkung kajeng bisanuta ing astina arsa medhar pangandikan dadi ngangsep nyung abyantara sangya para nayaka lan punggawa kuwangkulo jeling pangandika sanuta ing astina Prabu Duryudana ing dereng kababaring lisan Tuhan sembah niringun kapur bori sang murbeng rat
Sumono mangatilu luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman paman Harya Sengkuni paman Kloso Jenar ayo ndadake gugup pengenira si paman marira biji wenten kajengan maniro paman Patih Harya Sengkuni kawula ana nun gerana prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan Dupi ngabdi tampi timbalanipun Maduka anak Prabu Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sarwa wonten ngarsa Maduka tebi saking raos kemarasan. Wonten sabda pangandika Maduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan. Cumadung dawuh nggih anak Prabu Ngastina. Paman Kloso Jenar nggih. Kadiparan Hanggir si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiti negari Ngastina. Mula diake matur marang manira samendhang aja nganti ning ngarempit paman Kloso Jenar. Nyawa-nyawa jimat ku longgir sesembahan kula. Anak Prabu Ngastina menawi paduka ndang obat tata rakiti ing praja. Sadaya mboten badhe angucewani para kawula sami sayek saka kapiyak karo luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu. Ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nun anak Prabu Ngastina. Dadosaken suka marawata suta salebeting manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan prayu gakno anggere si paman ngadhep ngarsane maniro paman Kloso Jenar sampun mboten kirang prayu gipiswanipun ing abdi kepatihan namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandang padha paduka anak Prabu Ngastina semban kula kula tampi dawuh sami-sami paman Kloso Jenar mboten langkung kasekecakno anggen jenganti kula lenggah Kawula nok-nun sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing abdi kepatihan nggir anak Prabu Ngastina. Bapa Penembahan Durna. Sarawu jengandika bapa penembahaning suku lima kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka wonten ing Datulaya negari Ngastina. Bapa Penembahan Durna. Bapa ing suku lima. Oh, astaka swala sira bertapa, swala gimbal sumarante sumarante hawela hawela. Kawula nuni nggir Tansah pinanginaning kawidadan niring sami kula sowanipun ing bapa ing Saka Lima mangya widodane kala sowan kula. Namung panunggal ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana semban kula. Kula tampi akarya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah bapa Penembahan Durna. Kula naknan Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing bapa ing Saka Lima wonten ing Datulaya negari Ngastina dinten sak mangke menika nggir anak Prabu Duryudana. Saha Kakang Narpati ngawungga sarawu paduka ingkang rayi Ngastina ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kakang Narpati wonten ing Datulaya negari Ngastina Kakang Prabu Karna ngawungga kawono pun yayi
tansah pinanganing kami dadan liring sambi kula sowanipun ingkang raka ing Awangga. Namung kemarin wong kula ngaturaken salam, taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Kakang Prabu Karna kula tampi. Akarya bombong raos ing manah, mugi amawahana kasantosan ing lair batos kula. Mboten langkung kasekecak wangen jengandika lenggah. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang mregi pisawanipun ingkang raka ing Awangga dinten sak mangke menika wonten Projeng Ngastina. Yai Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartawarma? Prayogakno menisi adi ngadep ngarsaning pun kakang Dimas Kartawarma. Aulukno nono iku kok Prabu. Sampun mboten kirang mregi pisawanipun ingkang rayipun Kartawarma. Namun dherenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Ndak tampa sira Yai ngaturke bekti lawan pun kakang. Ora liwat pangestune pun kakang tampanana. Lan meratakno mering kadang ingsun para soto kula kang padha melu anggantung sebo dina samengku. Lan tatanan para kawula punggawa lan ayaka. Aja nganti ning padha saur manuk jenemane rono diambabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu Semban kula, Koko Prabu Duryudana, pengayoman kula ing Ngastina. Dimas Kartawarma iya. Wangsul dhateng sanipun paman Mloso Jenar Bapa Penembahan Durna duwe kakang Prabu Karna ing Awangga. Nuning nggih ngaran anak Prabu wonten dawuh ingkang kados pundi? Kula wonten pangandika ing menapa, Nger? Wonten dawuh menapa, Yayi? Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi utawi ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun ngempalaken sangganing para sepuh wonten ing Datulya Negari Ngastina. Monggo dinten samangke sanes dinten pasewakan. Nanging kula wantun hambuyungi dhateng rawuhipun para sepuh mila pawan Bapa Durna. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Marmoli kelenggan sak mangke badhe wonten rembak. Ing radya kula babaraken madyaning pasewakan. Namung boten lega raosing manahipun ingkang putra Ngastina. Menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng ohang lubirna sih samudra pangaksami dhateng ing putra Ngastina ingkang wantun gumelancang ngrawuhaken para pinisepuh negari Ngastina. Paman Harya Sengkuni, nyawa-nyawa jimat kula nggih inggih namung paduka ingkang menang jenenge bur dhateng gesangipun ingkang bapa ing kepatihan. Mila sak mangke sampun ngantos ing wanci rina nadyaning wanci ratri kakersakaken kula katimbalan sowan namung pamboten badhe suwara tansah ngestu padha dhateng dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Ing mekaten nggih tebih saking kepatihan Mloso Jenar mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa. Enggal kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihan mongko benten kalan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah kumpun kababarna kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna Mas Tuti Sabda Utama paduka anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Kadhi kula jangkah jangkah enggal prapta wonten ing Datulya Negari Ngastina. Mboten wonten ngajapipun manah kejawi namung anampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Ing mekaten gandheng kang bapa sampun keparang sowan wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika. Keparang kula ngantu-antu dhateng sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa? Keparang ambabaran ingkang sejati dhateng kang bapa ing Sukalima. Kula nedya ngakonaken jangga nilingaken karna Mas Tuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Anak Prabu Duryudana nggih. Yayi. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken masewakan ingkang benih kan adat ingkang sampun? Upami negari Ngastina menika linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon tumuntun mlaturi paring dawuh. Nalindra pundi kekwantun badhe anjungkeng kawibawan paduka nanging menawi wonten rembak sanesipun tumuntun ngababarna. Mboten ketang sak mangke sekelimah aturipun ing raka ing Awangga dados cecolok obor penggalih paduka Yai Prabu Ngastina. Kula ngangrungaken jangga nengaken karna
Nedya, Mas Tuti timbalanipun paduka Yai Prabu kadang kula Ngastina, Yai Prabu Duryudana kadang kula Yai. Estunipun rumaos lingsem menawi kula nedya mbabaraken menapa ing dados wigatos ing pasewakan. Namung semanteno. Anggen kula ngedhem wonten salebeting manahipun ninggang putra Ngastina pun Duryudana menika kula raosaken saya dangu mboten saya ical. Nanging malah saya ndrebolo gumana musik wonten manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Menapa babakan kaprajan, menapa babakan kawula, menapa babakan kalendran paduka anak Prabu? Babar pisan mboten. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kalendran. Kula mboten ngradi ngrembak perkawis negari Ngastina. Miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kula wangsa praja Ngastina. Nawangi badhe kula rembak dinten samangke menika lelampahan ingkang sampun kelampah etanganipun sabto hari kepengker wancinipun ing dinten Anggara Kasih bawan boten kanthi kancana-cana nalikanipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana kula nglampahi sari narite sesemek Ronraja Mula Bebantal boto sarimbak ing pangangkah nampi nugraning Hyang Mahanasa. Parandene anggen kula lampahi sarinaritis kala wau. Kula nampi sasmita medal margining pasumbenan. Nampi sasmita medal margining pasumbenan kasinggihan mekaten. Mugi dadosna ing kawiningan. Pasumbenan ingkang kula lampahi wonten ing dinten Anggara Kasih menika kala wau. Ingga sepriki nadyan kula kipataken boten sirna. Saking manahipun ingkang putra Ngastina. Nanging saya dangu malah bebeda dhateng raos kula, satemah kula mboten jenak, kula mboten kepenak, tuwin kula mboten ngraosaken jenjem tuwin ayem. Nuwun sewu, Nggir. Paduka menika nalindra. Nalindra menika sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis baji ning negari menika wonten pundhaking nalindra. Nanging sabab kenging menapa paduka menika salah satu nggiling nalindra teka penggalipun dipun bebeda dhateng pasumpenan mongko tumrap inggih bapa ing kepatihan tiyang nyumpena menika sampun wantah kelampah wonten ing pundi papan lan titah ing gumelar wonten ing jagat menika tartemtu sampun sami nglampahi ingkang nami pasumpenan menika kala wau menawi sampun dados pangandika paduka menika lakar kepara saestu. Namung nyatanipun pasumpenan ingkang kula raosaken menika benten kalian ingkang sami dipun raosaken. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten bawan. Wonten madyaning pasumpenan menika mboten kanthi kanyono-nyono. Negari Ngastina dumadakan katonjo banjir bandhang udan barat Worlesus. Ingkang mboten sangkan mboten dunungipun saking pundi tekesipun. Boten wonten mendung dumadakan wonten Jawa ingkang sakalangkung deres satemah negari Ngastina. Keblabak banyu beno tekesipun keblabak banjir ageng geger sanggaring para kawula nungsang buyang polaing para kawula numbuk bentus padus papan pangesangan dereng ngantos purna anggen kula ngulataken dhateng-dhatengipun banjir menika kala wau toya sampun minggah wonten ing Datuloyo. Saya geger pepuyengan sanggaring para abdi dalem perjurit miwah nayaka samya mlajar saking negari Ngastina. Elokipun dereng purna anggen kula gadhahi ngraos giris nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten bawan. Sinten tiyangipun ingkang boten badhe anjula manahipun toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo. Menika ical sipating toya dumadakan saling wujud kados dene ludira. Abrit malirah Datuloyo negari Ngastina satemah kawasa angindhangaken dampar negari Ngastina bawan paman loso jenar panjenengan paman Hari Senggun ingkang langkung sepuh dening panggang putra pun Duryudana sasampunipun kula nglampahi pasumpenan menika kula ngraosaken gesang kula mboten ayem gesang kula mboten jenjem pendak-pendak tansah gegawangan lelampan ingkang kelampah wonten ing madyaning pasumpenan kula nyuwun dhateng jenengan dika paman kula sejenar
kepareng wangudari dhateng sasmitaning jawating ing sampun kula tampi. Menggah werdinipun menapa dene ingkang putra nandhang lelampahaning kados mekaten paman kloso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Kula nyuwun pangapunten. Dapukan kula wonten negari Ngastina menika pangkatipun ingkang bapa menika Nindya Mantri Muka Pangersaning Praja. Tegesipun kula menika pangkat patih. Monggo patih menika minangka dados lidah sinambunging Nalindra. Kula menika dipun paringi pakaryan pranata dhateng saha sedaya para kawula miwah para nayaka. Menawi paduka anak Prabu menika ndangu dhateng ing embapa ing kepatihan babakan pasumenan menika kala wau, kula nyuwun pangapunten nggih. Sepisan kula menika gadahi pangertosan ing embapa ing kepatihan menika selaminipun gesang boten nate pitados kalian sasmita ingkang medal margining pasumenan sabab tumrap kula ingkang nami tiyang nyumpena menika namu nami sampun limrah. Mila menawi kula menika nampi sasmita pasumenan menapa kemawon kula mboten nate gagas babakan pasumenan menika kala wau. Mila menawi paduka anak Prabu ndangu babakan perkawis pasumenan menika dhateng bapa ing kepatihan Bloka Soto. Blakotang terus terang kula mboten saged munjuk atur kersa paduka anak Prabu Ngastina. Mboten paman inggih. Namung semanten nggih. Gandheng wonten ing negari Ngastina menika wonten ujung. Wonten paranpara, wonten pujangga pinisepuh ingkang dipun sepuhaken. Tirta pandhita menika kala wau sampun kondang monyor-monyor. Ngelmu menapa kemawon sampun kacakup. Kula kinten menawi kepareng paduka ndangu dhateng Kakang Penemban Durna saged mangertos babakan ngelmu pasumpenan menika kala wau wedharipun kados pundi lan menika mengkusuraos ingkang kados pundi dene paduka anak Prabu nyumpena negari Ngastina keblabak banjir ludiro ngantos ngendhangaken dampar keprabune Ngastina nggih. Nggih. Oh, Durna. Wonten dawuh, Gan. Mboten badhe ngambali pengantiaripun Paman Harya Sengkuni. Bapa Durna sampun midhanget piyambak. Duh, Bapa Durna sampun mirengaken menapa ing sampun kula aturaken. Bapa Durna. Wonten dawuh. Gandeng jengandika menika paranpara, jengandika menika brahmana. Bapa Durna menika gurunipun para Sata Kurawa. Pandhita ingkang sampun kondhang monyor-monyor. Mesinipun namung babakan pasumenan menika Bapa Durna saged mangertosi. Kula nyuwun babaripun impenipun Duryudana menika mengko saraos sae menapa awon tumraping negari Ngastina. Kula nyuwun dawuh timbalanipun Bapa Penembahaning Sukalima, Bapa Penembahan kula aturi paring dawuh ingkang tetelo dhateng ingkang putra Ngastina. Oh, gandhep lekucuk. Suwaluh gembal Somarante, Somarante hawela, hawela. Lha nun inggih, Gan. Kula sampun midhangetaken menawi sampun dados sabdanipun anak Prabu Ngastina babakan pasumpenan. Lan kula ugi sampun nampi aturipun Adipati Harya Sengkuni ingkang piyambakipun menika selaminipun gesang boten nate pitados kaliyan ingkang sebut pasumpenan. Menika boten menapa-menapa, Gan. Boten menapa-menapa. Sesaben titahipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak wonten ingkang pitados wonten ingkang boten. Bapa Durna. Wonten dawuh. Manah kula menika melang-melang sasampun kula nglampahi pasumenan. Manah kula boten sekeca, ati kula boten ayem krana tu Prabu kula. Pasumenan ingkang badhe kelampah utawi sampun kelampahan menika mangke badhe kababar dados kasunyatan. Tegesipun paduka anak Prabu pitados dhateng babakan pasumenan menika kala wau. Menawi wonten werdinipun tartemtu kula pitados. Mila dinten samangke kula aturi merdekaken pasumenan menika kala wau. Oh nggih, nggih. Luwun nuwun sewu janjanipun babakan impen menika nuwun sewu lho nggih, kawruh ingkang cethek, kawruh ingkang cethek. Mergi saben tiyangipun menika sampun mangertos babakan petanganipun wong ngimpi menika sampun ngertos dayanipun. Nggih ta, Dik Mati? Nggih. Impen menika kapirang dados tigang perkawis. Titiyoni gandayani puspa tajem utawi kacitra kasudarsana kadara dasih. Menika werdinipun piyambak-piyambak. Werdinipun kados pundi? Titiyoni menika impen manjingipun tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Gandayani menika impen manjingipun tabuh 12 dalu dumugi tabuh 2 dalu. Wondene
Enggeng sinebut postop tajem utawi kadro dasih menika impen ing manjingipun tabuh kalih dalu dumugi gagat bangun rahina. Nuwun sewu nggih. Lajeng impenipun anak Prabu Duryudana menika nuwun sewu. Manjingipun wonten ing wanci menapa? Sareng kula guragapan nglilir saking nindra. Kula sampun kapireng kluru ing jago wonten ing Brambetan. Sampun katingal sumambura tabrit tegesipun anggen kula nglilir saking nindra sampun gagat bangun rahina. Wah, menawi ngaten impen paduka menika tegesipun manjingipun pospo tajem utawi kadro dasih. Gosek Kakang Durna, pripun Dewate? Nek cara kula mbok ya diwedharke kabeh sisan. Ora mung pospo tajem tok. Titiyani gandayani niku jam 09.00 nganti jam 12.00. Gandayani jam 12.00 nganti jam 2.00. Pospo tajem jam 2.00 nganti esuk. Terus kula tak takon, nek impen esuk niku sing ana werdine impen loro wau janjane pripun? Titiyani niku jam 09.00 tekan jam 12.00. Niku jane dudu wong ngimpi ning wong nglindur. Dudu wong ngimpi ning ten. Nggih, tegesipun wong sing duwe pepinginan ning durung klakon niku adat saben sok nganti digawa manjing ana ing alam pangimpen. Upamane kepengin duwe omah ning durung klakon, mongko banget-banget kene kepengin duwe omah, mesti digawa ning pangimpenan. Tegesi niku manjing titiyani. Upama kepengin duwe mas-masan raja brana, mongko urung lakon nganti digawa tekan nggon ngimpi. Jroning ngimpi wis nganggo mas-masan raja brana. Oh, ngoten nggih. Upama seneng karo wong wedok. Ngoten? Urung lakon nganti sok disebut jenenge jroning pasumpenan. Manjinge jam 09.00 tekan jam 12.00. Niku tegese wong lindur wong duwe pepinginan sing urung lakon niku manjinge titiyani. Gandayani, gandayani niku tabur 12.00 tekan tabur 2.00. Niku wong ngimpi sing mesti nglakoni kabeh titah tegese saben wong turu nglakoni ngimpi wanci jam 12.00 tekan jam 2.00. Wong sing ora nglakoni ngimpi saka jam 12.00 tekan jam 2.00 niku tegese wong niku wis nglakoni mati suri. Oh, ngoten nggih. Terus sing jam 2.00 tekan jam esuk wau gagat bangun rahina niku titiyani gandayani puspa tajem. Puspa tajem niku tegese wong sing bakal nglakoni lelakon miturut sasmita jroning pasumpenan. Monggo anak Prabu Duryudana lenyumpena wancine panjenengane wungu saka nindra wis gagat bangun rahina. Tegese impen kala wau manjing wonten puspa tajem utawa kadara dasih. Lah impen puspa tajem niku impen sing bakal nglakon. Bener Dik Mate. Terus werdine napa? Impen negara Ngastina kok keblabak banjir. Mongko banjir getih. Ah, oh, miturut petangan kula menika impen ingkang sae, Dipati. Apik, apik. Dasar sampeyan apik siji. Banjir. Banjir nika wujude toya. Toya niku wong urip ning alam padang menika mesti mbutuhke banyu. Ora ana wong urip tanpa banyu, nggih ta? Nggih. Selagine manungsa dumadi ning alam padang menika mergo banyu kok. Lah nggih. Leres. Mula banyu menika sasmitane apik, sasmitane becik. Lah kok dadi banjir? Tegese banjir menika banyu sing turah. Tegese negara Ngastina menika badhe turah banyu, turah toya. Wonge bakal seger-seger kabeh. Oh, ngoten. Nggih. Kok wujute banjir? Wujute banjir niku tegese banyu niku ajeng rata teng pundi papan. Ning bareng diwaspadake kok wujute abang, tegese wujute getih. Nun sewu Dik Pati, werna sing apik dhewe niku abang. Oh. Werna sing apik dhewe niku abang. Abang niku werna sing paling diwedeni. Kok iso? Teng Bangjo nika sapa sing wani nglanggar abang? Oh, nggih. Nggih ta? Niku abang niku werna sing apik dhewe, werna sing panjenengan diajeni dhewe. Mula nuwun sewu, Ger. Sasmita ing Paduka Tami menika jajanipun mboten sah dipun penggalih wonten salebeting penggalih. Mergi sasmita menika kala wau sae. Sasmita menika kala wau becik. Liripun kados pundi? Negari Ngastina menika badhe sangsaya dipun ngertosi dening tiyang. Mergi sasmitanipun Ludira. Ludira menika abrit. Abrit menika cetha. Cetha menika nyermomong. Inggih. Nyermomong menika lunun sewu. Paling cetha. Inggih. Tegesipun abrit menika samangke negari Ngastina menika saya cetha wonten paningalipun para nalindra-nalindra tratah sabrang, nalindra sak jagat rat pramubita menika sami pirsa negari Ngastina. Dampar kendang kapracundang. Tegesipun? Dampare keli. Keli menika teges dampar menika pelengganing nata.
pelenggane nata nganti keli menika tegesipun paduka menika badhe malembar jajanipun. Panjenengan menika dadi saged jajah wonten ing negari-negari sanes. Mekaten, Bawaduna. Inggih, nggih. Badhe saya ageng jajanipun, saya kuncara Handayeng Bawana asma paduka. Mergi sasmita pasumenan menika kala wau. Nuwun sewu. Nek kula tau tate maca lho Kakang Duna. Nggih, pripun? Ning ming maca lho kula niku ora ngerti babakan impen ming maca. Ketoke lho pengendikaning para sepuh, pengendikaning para pendhita sanese sampeyan nek wong ngimpi banjir menika werdinipun elek. Werdinipun mboten sae. Sing mangwaca buku napa? Nun, sing mangwaca buku napa? Lih buku ngelmu babakan pasumenan. Buku ngelmu sing mang maca niku beda kali buku sing kula simpen teng saka lima. Monggo pendhita-pendhita sanesi sampeyan ngandhake nek sasmita banjir niku elek. Niku ora pendhita liyane. Engko mantuk anak Prabu Duryudana menika badhe nyuwun pirsa pendhita liyane menapa Begawan Durna. Nek Begawan Durna werdinipun ngados mengaten menika. Ning mbok menawi panjenengan badhe nyuwun pirsa dhateng pendhita sanesipun tartentu merdekaken sanes mergi pemanggihipun tiyang menika benten-benten. Pemanggihipun Begawan Durna kaya ngene, pemanggih pendhita sanesipun kaya ngoten. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan. Mboten perlu dipun samekaken utawi dipun padha menika mboten. Oh, ngoten nggih. Dadi tumrap sampeyan werdinipun impen banjir menika apik. Apik, apik. Badhe kondang kaluka, nyermomong. Saya kuncara Handayeng Bawana. Oh, nggih, nggih. Buku sampeyan napa to? 1001 malam. Nuwun sewu. Niku rak buku dienggo goleki angka to. Lho, iku nang nyatane ya cocok kok. Nyatane ya kase ngentok kok. Mula kula percaya karo buku niku pancen kula kinarya pedoman. Bilih abrit menika badhe saya kuncara Handayeng Bawana, lajeng jampar kendhang kapracondhang menika mangke negari Ngastina menika badhe saya ageng wiyar jajanipun. Nggih. Matur nuwun. Paduka pitados nggih. Nggih. Setengah pitados setengah mboten. Amargi sareng paduka pepunemban Duna paring dawuh mekaten. Raos kula benten. Menawi nyoto negari Ngastina menika badhe saya kondhang kaluka kajana priya. Pengmanah kula tartemtu ayem tentrem. Nanging sareng kula ngraosaken impen menika kala wau. Raos kula melang-melang katininggal jajabang wonten tebining Balumbang. Kula nggadahi pangertosan menawi negari Ngastina menika mangke badhe nampi bebaya, nampi bencana. Panjenengan anggenipun menggalih menika kesangeten, kesangeten sampun ngantos panjenengan menika menggalih negari menika badhe nampi bencana. Nuwun sewu. Menawi badhe wonten bencana menika terus menawi paduka menika gadahi pemanggih wonten alindra ing badhe anjung keng kawibawan paduka. Sinten alindranipun ing badhe wonten kalih Nandra Ngastina? Mboten wonten nggih, mboten wonten. Amargi wonten mriki menika kathah para senopati, senopati ing sami sekti kalintang jayaning perang. Inggih sami jumeneng wonten sakiwa tengen paduka anak Prabu Ngastina. Mila menawi badhe anjung keng kawibawan paduka, badhe jajah negari Ngastina menika petanganipun kedah jlimet, petanganipun kedah memet. Mekaten, Bawaduna, matur sembah nuwun. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Wonten timbalan, Nyai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi? Bab perkawis pasumenan kula mboten saged matur namung kemawon. Menawi wonten awon lan saine negari Ngastina menika tumrap kula dumunung wonten ing pundhaing para nayaka lan punggawa, agengipun para sesepuh ingkang sami cecikro mapan wonten negari Ngastina. Mila menawi perkawis menika dipun penggalih awrat tuwin handadosaken bingung penggalih paduka Yai Prabu Ngastina. Yai kula ingkang sagah njagi negari Ngastina menika mangke ngantos penggalih paduka Yai Prabu menika tentrem. Menawi wonten Alendra ingkang mantun badhe anjung keng kawibawan paduka sampun ngantos paduka menika mandhap saking dampar ngumrembiyahaken asta jangkahaken suku ingkang raka ing Awangga ingkang sagah kinarya tabuk tawur ngapreng kalendran paduka Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana didhemat dening Pasewakan Agung. Nalika semanten katingal bingung bingleng kenganglangan penggalih nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Parandene kendhol datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujarwa ganten wardu jarwa keca. Nginangadra ngabange dulur-dulur manding dasaring pertala kasaru geger jaba piyak ngarsa tangeping wulus barep namo apa to kang dadi darunane. Ora nomatan mung ora ngke gajah medhun saka wandilan.
kejawi wonten satunggiling nayaka ingkang wantun mancak panceliti minggah datulaya. Miyak kang samya sumaya karya geger kang samya mulat mangrombaing para kawula iki kanca piyak piyak ana dalian ana daya mene dalan jowo mene dalan ana daya ana daya. Paripun anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Menika wonten satunggiling caraka ingkang minggah wonten ing Datulaya. Nitik busananipun sajaipun tasih nayakaning Nalindra. Tumuli katimbalana nggir menapa wigatosipun teka sowan mongko tanpa tinimbalan. Purbawasa wonten asta maduka anak Prabu Ngestina baban lenggah prayogi. Kula mengestaken dawuh Kisanak. Aja kinaring ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh yen pancen sira kuwi nayakaning raja saka ngendi negaramu lan sapa sesembahmu dene pangkatmu apa kowe wani munggah datriya negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan Kisanak. Nun hamid pasang Kalimantabit tinepina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Nun saderengipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa menapa kok para saestu kula menika sowan wonten negari Ngastina ora ana loro ya iki ingkang winastan praja Ngastina menawi ngaten paduka ing lenggah dampar ke Prabu Ngastina jejuluk Prabu Duryudana
pancen kepara nyata ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana. Walah dalah. Wah, mlai ngalten. Tentrem raosing manah kula. Mergi kula menika sampun kekalangan malaya. Bebasan jagat menika tepung gelang. Kula ngupaya wonten pun didunungipun negari Ngastina. Dinten sak mangke sareng kula tambuh. Dateng sangganing para kawula, kula pikantuk kabar bilih mriki menika ing Ngastanegari Ngastina. Tanpa sarunting manah, tumunten kula minggah wonten ing madyaning Dadulaya mila menawi wonten lepatipun ingkang abdi kula nyuwun samudra pangaksami. Ora dadi ngopo, sira kuwi sapa? Menawi paduka dangu kaliyan kula, kula menika apangkat patih. Wondene kula menika abdinipun Sang Nata Prabu Rengganisura ing mapan wonten ing praja puser bumi. Mapan ana ing praja puser bumi kasinggihan mekaten sira patih sapa? Nami kula pun Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala iki kasinggihan mekaten sinuwun. Patih Naga Pertala sowan tanpa dinimbalan ana wigati apa? Iki nambung sakderengipun kula munjal during ing kathah-kathah keparenga paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina anampi dhateng sembah kula. Ndak tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Yen pangapunten ingkang wonten sak ngandhapipun Nata Ngastina menika yen kowe durung tepung karo aku, aku kuwi ingkang jeneng Patih Sengkuni. Walah dalah, menika to. Patih Sengkuni. Wah. Jagat menika ngantos kebrebeken dhateng umandhangipun Patih Sengkuni. Sedaya sami ngandhakake nuwun sewu. Mboten nami kula badhe ngawon-awon dhateng panjenengan. Ning sedaya sampun sami priksa. Nek Patih Sengkuni menika patih sing seneng tumbak cucukan. Lha nyuwun pangapunten. Kondang kalau kengrat ning nuwun sewu kondange ala. Lha nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa. Mergi kula sampun kula antepi kula menika dadi wong ala. Apa ana wong kang bakal nyebut wong becik nek tanpa wong ala. Mula kula wis tak antepi dadi wong ala. Wah. Bekti kula kunjuk rekena Patih. Kula tampi Patih Naga Pertala dawa sami-sami. Patih Naga Pertala. Iye. Ora usah dadak. Sira Patih. Yun mriksa babagan Ayaka Negara Ngastina. Luwe becik matura apa wigatine. Mangkene biyen sinuwun. Mergi kula menika gumun. Kula menika gumun. Dhateng umandhangipun negari Ngastina, dhateng negari puser bumi. Luwih nyuwun mapunten. Nadyan jengandika menika lenggah dampar kencana. Panjenengan menika lenggah dampar. Mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Derajat pangkate negeming astanipun Prabu Duryudana. Miwah paduka menika nalindra ingkang sugih bondo sugih bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis. Sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang abala raja. Ning nyuwun pangapunten. Ngumandhangipun negari Ngastina wonten liyan praja menika awon. Ngumandhangipun wonten negari Ngastina menika awon. Kata saking para kawula sami mestani Prabu Duryudana menika arepa wong sugih, wong blegedhu, ratu sing derajate nganti sundo langit. Ning nyatane panjenengan menika namung ratu wakil. Panjenengan menika namung ratu wakil. Tur dasare duwe patih sing kondang kawenang-wenang. Namanipun Patih Sengkuni menika kondange ning jaba ya elek. Kula nuwun sewu. Ingkang nami Durna pundi? Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Dipun padosi. Kula nembe masuk angin nggih. Panjenengan sampun kados mekaten menika dipun padosi Patih Naga Pertala. Oh, Patih Naga Pertala kowe goleki aku apa piye? Lho, menika sinten? Lho, kowe mau wis nyebut jenengku kok dadak takon. Lho, panjenengan Begawan Durna. Ya, aku Begawan Durna, pujangganing negara Ngastina. Wah, dal. Pendhita kondang monyor-monyor. Pendhita tadi pujangganing negara Ngastina. Pendhita kalau kengrat kathah siswanipun ing kemanjing dados cantrik wonten ing Sukolimo. Ning bareng lulus ya bosok-bosok doan. Mboten wonten ingkang dadi siji-siji ya. Pancen tak sengaja. Pancen urang aku ki pulangan sing elek. Dadi ora usah perlu kowe nyacat karo aku. Wong sing jeneng nyacat karo wong liya ki pegawean sing paling gampang tak kandhani. Ning kowe ora ngrasake dadi Begawan Durna. Lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo Begawan Durna. Kula menika mboten nyacat.
Namung kula menika ngaturaken kondang panjenengan. Mila sampun ngantos panjenengan menika ngungalaken dodo, gleleng, pacake, gembelo sirahe, kondange Begawan Durna lan tiang-tiang negari Astina menika wonten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek. Heleh ya, Men. Ora usah dadak urusi. Perkara elek karo apik iki rusake dhewe-dhewe. Napa mungkin kepengin dadi wong apik ya? Apik o tumindakmu. Aku ora dadi wong elek ya wis elek o. Ora usah dadak ngurusi karo aku ora ngurusi karo kowe. Kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe. Wis rampung. Oh, dayah kok kaya masalah. Rumansa kok pernah-pernah lho. Naga Wirtala, wonten timbalan. Ana wigati apa? Menika ngaten sinuwun. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti tunggak angka kalih. Kula menika dipun utus dhateng Ratu Gusti kula. Inggih menika sinuwun Prabu Rengganisura. Sanata Prabu Rengganisura menika sampun mlenggah dampar wonten negari Kuserbumi, Nyakrawati Mbau Dendha. Parandene sak mangke nampi sasmitaning dewa. Saya kuncoran jayeng bawana. Saya kalukengrat asmanipun Prabu Rengganisura. Menawi piyambakipun sak mangke saged lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Lah, gandeng Sang Prabu Rengganisura menika jebul pono babakan sejarah utawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Piyambakipun paring dawuh kalian kula. Patih budhala ning negara Ngastina. Matura marang Prabu Duryudana supaya lengser ke Prabon, lengser saka dampar kencana. Awit Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lan kuwi tak kandhani, biyen sing dadi ratun negara Ngastina kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Durung tutup gone ngasta bahwa pemerintah negara Ngastina tumuli duwe keluputan kelawan dewa lan dinanjut dening Jawata. Prabu Pandhu kuwi duwe anak 5, Pandhawa jenenge. Nalika Prabu Pandhu disendal mayang dening dewa, Pandhawa kuwi isih cilik-cilik tumuli negara dititipke karo kakangne Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100 sing dimong karo Harya Suman. Yo. Merga saka pokal gawene Harya Suman sing kepengin milik negara Ngastina, wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentrik-bentrike aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Destarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana. Nganti seprene iki. Mula sejatine Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lah, dina samengko kowe sowana nang negara Ngastina. Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal nggah dampar ke Prabon ing Ngastina. Ewadene aku ora kuat lungguh dampar ke Prabu Ngastina, Ngastina bakal tak gawe komblang nganti ana sewijining pawongan ingkang wis nampa wahyuning ratu ingkang bisa lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Mekaten menggah pengendaripun sinuwun Prabu Rengganisura sesembahan kula. Mila sinuwun sowan kula menika Bloka Suta blak kutang terus terang. Kula mujaturaken sapa duka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina keparenga sak mangke kula trimandhap saking dampar keturunan. Tinimbang kula ingkang badhe nglengseraken paduka Gusti kula Sanata Prabu Duryudana. Jagat pasane Bathara Wayah Kulo jagat Naga Wirtala wonten dawuh menika sinten teko jumeneng wonten ngajengan kula ditepungake wayan kowe durung tau anuh karo aku nalindra ing awangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kowe pangkatku senopati. Oh iya oh menika to senopati negari Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena. Mila panjenengan namung setunggalipun nayaka ingkang boten kula dumuk. Karena kula menika ngertos, miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika mboten rombongan Kurawa, panjenengan menika sanes rombongan Kurawa, sanes rombongan Ngastina. Nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan, tuwin derajat pangkat saking Narpati Ngastina Prabu Duryudana. Tumuli panjenengan sumpah prasetya badhe ngudhakaken pejagesang sampeyan. Wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng Narpati Ngastina sak kurawanipun. Wah, sinuwun. Menapa mboten lepat? Prasetya ing mekaten menika menapa mboten lepat? Awit Sang Prabu Rengganisura
Ratu Gusti kula sampun paring dawuh. Bilih negari Ngastina menika wonten Musti Kaning Satriya. Inggih menika Prabu Karna Basusena. Ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa. Nanging emanipun keblinger nalaripun malik tingalipun awet anggenipun sampun suwita dateng derajat pangkat gesangipun namung badhenipun udhakaken kalian bondo dening yang sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dateng paduka Gusti kula ing siun Prabu Karna Basusena iblis lanet karepe dhewe. Lah kok dadi delangap-delangap ngerwili kaya grojokan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarno. Kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarno. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aranane liyang. Naga Bertara. Yen pancen kowe arep gawe lengsering nata Ngastina Prabu Durtung lamun isih meger-meger Narpati Basukarno. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal kelakon gawe lengsering iki Prabu Durtung. Wadah. Wah, menawi ngaten pancen nyoto. Anggen paduka mbelani dhateng nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika pendengar sampun nemu Purwadasena dhateng kelakoaning para Kurawa lan Alindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane ning gabul putih, rasah kok yen gunung tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarna, boyongan dampar negara Ngastina. Ah, medal Jawi kula badhe cacah kasekanipun Prabu Manawa. Ya jagat pangestu ngoro bawaan wonten dawuh nggih teko wonten lampah ning kados mekaten men negari Ngastina utusanipun Prabu Renggani Sura ing negari Puser Bumi nedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Ngastina menapa menika werdinipun impen ingkang sampun kula lampahi Kakang Durna piwane wate ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh, sanes, sanes. Sanes, Dipati. Sampeyan ampun pitados. Nuwun sewu lho. Ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun. Tegesipun Naga Pertala utusanipun Prabu Renggani Sura ing Puser Bumi menika miturut kula namung macoban, namung pacoban. Menawi Kurawa menika mangke saged mejahi Prabu Patih Naga Pertala lan Nalindra Prabu Renggani Sura. Anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Puser Bumi ateges dampar menika anggenipun kendang ludira dumugi Puser Bumi, nggih ta? Ngaten nggih. Nggih. Dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten. Ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Puser Bumi selagine patihe wae kendele mboten umum
anak Prabu Karna ing Awangga Senopati Pengpengan Negara Gustina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten kan Adipati Basukarno mereka mergi Patih Naga Pertala mereka mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarno. Dadi wong niku luwun sewu lho Dik Patih, wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendel. Sok ngalahke dhata sok gleleng. Niku wong nek ora ngerti kekuatane liyan, ning dene dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, nek jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning meng wis gandeng wis kenggonan rasa umuk gleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Pertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati jam 12:30 mengke mati. Napa nggih? Pun ta, pangutiteni. Patih Naga Pertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Puser bumi bedah, anak Prabu Tirudana saged lenggah dampan negaring puser bumi tegesipun negaring Ngastina menika saya wiyar jajanipun. Menika impen werdinipun dampar kendang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten Bapak Tuna. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Ngestuaken dawuh. Buku ingkang saestu saged andadosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiyang kekirangan dados tiyang kecekapan. Oh inggih. Waton kersa molak-malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sambudayanipun. Wi, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati. Pamanarya. Wonten timbalan. Budhalno para sata Kurawa kabeh. Para wadya bolen rumanti. Siaganing ayudo nonton ngistaken dawuh yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga mboten saged nenggalangi kridhaning Prabu Renggani Sura mangcawiske titian kula Gajah Kyai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning paparatan tanding yudo kaliyan Prabu Renggani Sura nonton ngistaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan bodhono wonten dawuh nggih menawi wonten akalipun Soto kula ingkang kedah nrenggalangi yen ana akale kula pasrahke Bapak Wenembaduna. Oh nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karta warmu wonten timbalan ing ajawuh. Budhalno kang putus sebo ingsun kundur kedhatun. Lonok-non nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Karta warmu. Purna gatining paranggilan. Saus-saus mundur kedatun jeluk sangking dampar kena kedapit gambaran gading kaderaken sanggaring perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sampe ngambil upacara ning keprabun kawis dengan saking Mandrowo tindaknya Sri Nararata katon ubayaning margo Duryudana supaya utama ilmu ratenno yakam si kurang jano takon sanggup kacakutkan di jujure Bye.
Sikro polo kang tumengal brang campo samyo medali Lirtadit wileting koto danyang kung mangunjang niti Binjang sangat cimicil latinyo ngedali wos Terus no surawi loko Naga Pertala punten timbalan ing adhau menapa Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Renggani suruh mula diake matura purwa madyalan wusanani samendang aja ngantun ing karembit nggonmu tak utus waya mlebu ana ing kedhaton negara Ngastina sinuwun sesembahan kula menapa ing sampun paduka ngendikaken sampun laturaken dhateng ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana malah jumbuh kalian menapa ing sampun paduthuk dawuhaken kedadipun angkah dumadosing pasulayan amargi sampun dados niatipun Gusti kula Prabu Renggani suruh anggenipun badhe ambedah negari Ngastina ya pancen bener kaya mengkono sabanjure piye nyatanipun kasembatan anggen kula anjontrot dhateng kamurkanipun tiang-tiang Ngastina Nalindring Awangga Sang Adipati Basukarna ingkang mepalangi dhateng pikajenganipun ingkang Abdi Punaga Pertala. Wekasan sak mangke kula tantang medal Jawi borong anggen paduka badhe ngrenah dhateng perkawis menika diwaji ora sah data wedi. Panjen dadi niatku nedya njejegake marang kahanan negara Ngastina ingkang sak nyatane wis kleru. Prabu Duryudana nggone cukeng ngukui negara Ngastina ora gelem balekake marang para Pandhawa. Nadyan aku durung tau tepung karo para Pandhawa nanging niating atiku wong bakal jejeke barang sing bingkong benerke barang sing luput. Yen Prabu Duryudana sak andane ngukui negara Ngastina rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Kepareng paduka, kowe tak tuding dadi cucuke ngajurit. Adep ana para sata Kurawaja nganti kowe ngujir ing jurit luwung becik tekaning pati yen ora iso bedah negara Ngastina prastawa dawuh paduka nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati naga Pertala lamun katututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya ora ngono magawe gelar ira wangwang panjen wis diajangi jembar karo wong puser bumi ketitik wadyabala katon wis samapta ing gati sawigaing diri
Ora pangliki Patih Naga Mertala. Ya, pancen kepara nyata. Sapa? Raden Kartamarma kadange anom nalinduring Sina Prabu Duryudana. Ora usah dadak para sata kula ingkang maju napaki kridaning Patih Naga Mertala. Ayo, nata ngastina Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar. Aja kelakon dosa. Aku ingkang bakal ngudunake nalinduring Sina. Ora-ora ban suaramu. Kemewat kowe ana gemjiman kowe wani dilat persiapan. Ayo tugelen gurune Kartamarma. Kelakon kowe sak pejagong karo Kanjeng Koko Prabu. Kelakon penjangkamu untapke nyawane ing kayanganing Bathara Yama Barat. Cina gatut kaca pontol jo. Jebul wong cablang.
dasar poro nyoto. Sopo iki? Tepungi Raden Dulmogati. Raden Dulmogati. Dajal Keporonyoto. Keporonyoto, Keporonyoto. Ayo. Wani ngoca Aceh negolo ngedino wis kandel kulitmu wis atol atas balongmu. Omong ora cetha. Atas balongmu. Urasan dadakku ki anbe banget. Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar. Bedah negara Ngastina. Wah, kemewat kaya regem jimat. Kowe wani ndelat besi lagi dilas kowe kepala. Rasaku ki anomong, ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Aku lek iso ngajal kalau kowe. Nek kula wae pancen kalahan, ning kalah kalau Pandhawa apa anak-anak Pandhawa. Nek kula wae mungsuh wong cablang, ora mungkin Pandhawa kalah. Sak wirangan Kurawa wis kalah. Mosok? Iya. Cek alon-alon, cangkemmu klebon kewan akeh banget. Ayo, kowe opo ae? Ayo, mati. Panggau tayo ni. Mati we. Sampeyan paring dawuh kali Soto Kurawa. Nek mungsuhe Kurawa niku Pandhawa napa anak-anak Pandhawa dipesthekke Kurawa kalah. Ning nek Kurawa mungsuh wong sabrang niku mesti menang. Ning nyatane Patih Naga Pertala ampuhe kegira-gira. Nadyan wujude kaya ngoten ning nyatane kula kalah. Mungsuh wong sabrang iki kowe kalah. Pangestunipun kawon. Kuse aku tak takon karo kowe. Terus saiki Kurawa iki menange mungsuh sapa coba? Pikiren. Kurawa iki menange arep mungsuh sapa? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh wong sabrang kalah, mungsuh Panakawan kalah. Kowe coba ta pikiren. Iki nek nganti kowe kalah karo Naga Pertala, Ngastina bakale bedah, bedah mboten bedah kajenge. Wong nyatane kalah kok dipaksa. Mbo sampeyan jajal mriko. Musuh Naga Pertala ketoke Patih ora kondang ning nyatane digdaya. Tamani napa-napa mboten tumama kula nggawa tumbak, kula tumbak dadane kemenclang, mletik metu genine. Kula semanggaken. Eh, ajar. Kula nggih kawon, Man. Surtayu ya kalah. Ih, mundur-mundur. Ih, istana kendel. Ora nggawa gaman mboten. Mboten betul gaman mawon kalah apa menenggo gaman. Karto Marmo betul gaman dicudake dadane. Naga Pertala mboten momo kok kula kenggo gaman aneh-aneh ngebot-boti. Kalah, Dul. Kaya biasane kalah. Perang mungsuh Naga Pertala. Orang gawa gaman. Gawa gaman ya kalah kato malmo gawa gaman tumbake didodoke tumbake Naga Pertala we. Kula apa-apa kok, Man. Napa meneh kula. Ngeto gaman malah kabotan, saut gamane kepluk kecilah kula malah modal. Kowe kadang nata, mongko kondang kalah karo wong sabrang nek cara aku kok izin. Kula kok biasa.
Kala-kala wong niku biasa wong jeneng wong pelang niku lolo. Lolo piye? Lolo petungane menang napa kalah. Kadang nek sing ampuh ya bakal menang, sing kalah ampuh bakal kalah pun ngoten mawon. Berarti Kurawa kalah ampuh kalau Naga Bertala. Wis ngoten mawon hitungane. Nek kowe kalah ngestina bedhah, mengke dijahitke. Jahitke dengkulmu mlocot. Kuwi negara kok dijahitke. Ajeng bedhah ya mung coba longo, ora ya mung coba longo jenenge kula niku mung nunut ngiyup. Nunut ngiyup Koko Prabu Duryudana. Nek Koko Prabu Duryudana kalah kalau Naga Bertala, kalah kalau napa jenenge Latune Naga Bertala jenis apa? Rengganisuna. Lah, Lengganisuna ya wis berarti takdil. Sudah menentukan nek Kurawa kudu bedah dina niki Kurawa lunga ngestina dilenggani Lengganisuna pun ngoten mawon. Gawe lepot. Bangeten le mikil, Mas. Rumangsaku kok saya suwe saya ada tambah pekok ta Kurawa. Ora ana nutane babar blas. Sopo sing arep maju? Ana ora iki? Ana. Wantak, wantak. Citraksi. Kawan. Maju, Pak. Mumung suwe. Patih Naga Bertala saka puser bumi. Guguk guguk. Guguke sapa? Guguk guguk arepe dhewe maksude. Oh. Amo susu Surabrata jejejaya mratawan. Mamang Sriya. Naga Bertala konangan kula-kula jejer-jejer kuandare kan. Ya, sing ati-ati ya. Kok gede banget. Sapa kowe? Takon karo aku Rengganisuna. Rengganis. Renggani. Oh, tak kira Dewi Rengganis. Ku kuwi penyanyi campursari. Ora urusan. Aku Rengganisuna. Rengganisuna dasar Waranyata. Mau susu Surabrata, jaya merata imbang yang podo-podo iki hahaha Haryo Citraksi kakadange Noto Prabu Duryudana kakadange Taruna klebu Soto Kurawa dasar kepalanya lah merene arep ngopo lo ngelabrak kowe ngajar kowe. Wani aku sing tak wedeni apamu. Monggo sak ngertiku Raden Citraksi kuwi nek perang ora tau menang. Wah, berarti kowe kerep ndelok wayang kowe. Sak ngertine kabare kaya ngono. Ya apa ora? Nenek-nenek musuh Pandhawa apa anak-anak Pandhawa pancen aku ora tau menang. Apa kira-kira mungsuh aku iso menang? Sing dadi nyatane. Oya kandhani. Ya. Kowe nek mungsuh aku iso menang kowe. Kowe tegese mateni wayang. Loh. Kok mateni wayang? Pergelaran wayang kulit ora ana sing seneng. Mergane Citraksi menang. Wong semene iki sing dorawuh bali kabeh. Ana sing ngarani dalange goblok mergo Citraksi kok menang karo buta. Masa? Iya. Nek kowe kalah kabeh semene iki do seneng mergo piyai semene iki ngarep-arep Citraksi kalah. Mula nek ngandi kowe menang kowe padha karo mateni wayang sing dijereng iki ora ana wong nganggo ming tumumpuk ning kotak. Ora ana wong seneng. Kowe mateni kanca-kancamu. Kowe mateni pementasane kanca-kancamu. Iki kok rada modern iki. Nenek-nenek aku kalah. Tegese kowe gawe seneng wong akeh. Nek kowe gawe seneng wong akeh, akeh wong seneng padha nonton wayang. Tegese wayang tetep urip. Wayang tetep langgeng. Loh,
ngono becike aku tak bali wae kalah ning sing penting wayang tetep eksis. Yo pancen ngono. Oke. Selamat berjuang. Gegembor negara Ngastina. Yo aku tak mulai. Sing hati-hati aja kaya bocah. Wes ton. Menang mbok kalah, apike kalah. Lho. Kok apike kalah piye to? Kula kandhani, Man. Heeh. Wong-wong kula mboten ketemu karo Naga Pertala. Terus ketemu karo Rerenggganisura. Lho, malah ratune. Ratune? Wujute bu-bu-bu-bu. Bu-bubul anu buta sak-sak gunung anakan. Weh. Terus muni piye? Ngeten iki. Citraksi, nenek kowe perang karo aku, nek menang kowe, wong semene iki getun kabeh. Mergo wong semene iki padha nonton ki wis ngerti nek Citraksi bakal kalah. Nek Citraksi menang, wong semene iki getun kabeh, gedhe-gedhene do ora seneng karo wayang, tur mesti do ngobloke dalange. Dalange pekok, dalange petuk, Citraksi kok menang. Iki wonten. Eh. Ha ora. Nek kula kalah, piyai semanten iki seneng kabeh. Nek nganti kula menang, do ora seneng karo wayang, wayang semanten iki mung tumumpuk ning jero kotak ora ana wong nanggap wayang. Padha karo kula mateni rejekine wayang semanten iki. Paham ta? Seng. Wis. Aku ki ngrungokke. Lha kok mendelik matane? Matamu iki. Karo wong tuwa kok matak-matake ora. Dong mboten? Dong. Mulane kula mbangane kula mengki menang. Ning materi rezekine wong pirang-pirang luwung kula kalah ning tetep mayang niku Jayeng Bawono. Ya. Mula-mula ngekei semangat karo Rengganisura. Selamat berjuang. Bunuh semua Kurawa. Lah kowe iki Kurawa apa udu? Lah ya Kurawa. Atane kok ya melu dipateni. Ning sing penting mayang tetep eksis. Eh ora guneman cit. Ndak malah suntik aku. Mundur-mundur. Percaya mboten? Percaya, percaya. Kakak kandhani ngayal sampean. Wong niku didelok apike, Man. Go golek apike aja aja mung gunggung butuhe dhewe. Nang. Ning butuhe wong akeh. Lah iya. Wis, kana golek anggon ngiyup kana. Wis, mumpung grimis, muga-muga kesamber mledhek ndase. Nene niku jenenge ndut-ndutake. Wis. Ora usah diterus-teruske. Aku ki selak wegah. Nyawang karo kahananmu lah kok malah diterus-teruske engko arepe dhewe. Kakang Penembahan Duna. Oh, ora terus minggah dewate kula tantangane wong-wong bocor bubaran. Surnaina panalingane hormat jaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Pratayuda ong ing ong. Lha iki sapa iki? Yen kowe takon karo aku Prabu Rengganisura. Prabu Rengganisura. Dasar para nyata. Yen ngono kowe ngutus Sang Rupate Naga Pertala supaya bakal semedya bedah negara Ngastina. Dasar para nyata. Oh, nggugu karepe dhewe. Apa kira-kira wis santos balung wis kulit-kulitmu? Kowe nantang wong-wong Ngastina. Begawan Durna rawuh neng kene arep apa? Wis agoh. Kudu dadi pepalanging para prajurit saka ing puser bumi yen perlu aku ing bakal mepalangi kekarepaning Prabu Rengganisura. Yen ngono kuwi mbelani karo wong Ngastina dasar para nyata. Oh, ladalah Begawan Durna, Begawan Durna. Ora nyono babar pisan yen kowe nadyan nganggo sandhangan ingkang sarwa putih, serbanmu putih, ketumu putih.
nanging ora tulus tekan lahir batinmu nggonmu duwe jiwa suci. Kowe isih ngawula kelawan derajat pangkat, kowe isih ngawula kelawan bondo dunya. Ketitik kuwi disandangi apik karo Prabu Duryudana, kuwi disandangi becik, kowe dinehi bebungah, diwenehi kanugrahan ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Ning kowe ora iso gondelan kelawan kabrahmananmu, kowe ora iso gondelan kelawan kapanditanmu. Ning kowe gondelan nggonmu nyuwita karo derajat pangkat lan bondo dunya. Bebasan kowe dikon ngalor-ngalor, kowe dikon ngidul-ngidul, nanging kowe ora ngerti yen to ingkang mbok tindakake mau nalisir saka anggrang-gring kautaman. Apa ya wis pantes pendhita Sukalima ingkang kondang monyor-monyor duwi pakarti sing kaya mengkono. Eman banget ku mandangi asmaning Begawan Durna ingkang pranyata ngebaki jagat, nang nyatane pendhita genthong umos, kowe pendhita merak kecancang, kowe gelem ngegarake buntutmu kato nendah yen wis dipenehi pangan karo sing duwe. Pendhita model piye kowe Begawan Durna? Sapeng karno mawinges-winges katon le ngandheping Trisula. Netra Markata le kabaranan. Nalendra yaksa sapa? Takon harwaku Prabu Rengganisura. Oh, latah. Kowe nata ing puser bumi dasar para nyata. Aku nalendra ing puser bumi Prabu Rengganisura. Kowe sapa Prabu Karna? Waduh. Ngongasake kaprawiran kowe mamerake kalantapan ing panggraitamu, kowe iso nyebut kawan asmaku. Kowe ratu ingkang kondang kalugengrat. Mula saiki ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna. Praptamu ning papan kene wigatine apa? Mastute marang dawuh nate Ngestina Prabu Duryudana sarta aku ing kemus sinampiran pakaryan minangka dadi senopati ning negara Ngestina. Sapa ingkang bakal nyamah asmane Kyai Prabu? Sapa ingkang gedhene bakal jongkeng kawibawaning nata ing Ngestina? Ajange menyang dadane Narpati Basukarna. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati ana ing papan kene Rengganisura? Prabu Karna, sing gedhe pangapuramu. Yen to sadurunge aku ngladeni kelawan kadigdayaning nalendra ngawangga sithik, aku tak matur karo sampeyan. Sekawit Begawan Durna wis tak lokke, saiki nalendra ngawangga ingkang kudu tak dunungke. Apa kira-kira nggonmu mbelani karo Ratu Ngestina mau wis bener? Apa wis bener tumrap kowe? Bener tumrape wong akeh lan bener tumrape sing gawe urip. Mula gage pitungan nganggo nalar sing ganep. Apa wis pantes Narpati Basukarna kuwi kasetyane iso dituku nganggo derajat pangkat, iso dituku nganggo bondo dunya? Terus saya aku tak takon karo kowe, oleh-olehmu apa? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngestina? Teko kowe wani ngudhokake marang pati uripmu kanggo nalindure Ngestina lan ngertiyo Narpati Basukarna. Yen ora karo kowe, pewadiku iki ora bakal tak buka. Nggon kowe wani bakal bedah negara Ngestina sejatine mung kepengin jejegake barang sing bingkong, benerke barang sing luput. Ratu Ngestina kae lungguh dampar ke Prabu Ngestina kuwi kleru. Kuwi salah. Merga Ngestina kuwi dudu darbe ing nalindra Prabu Duryudana. Nanging sing kagungan para Pandhawa, niatku bedah negara Ngestina, nglengserke Ratu Ngestina. Iki mengko dianggep becik dening Pandhawa, ya monggo, ora ya ora apa-apa.
ning sing wigati aku wis benerke barang sing kleru. Ya kuwi Nalindra Ngastina ingkang lungguh ke Prabon Negara Ngastina. Kuwi dudu sarta ora bener tumraping sapa wae. Mula yen kowe ngewangi Ratu Ngastina, aku ora apa-apa Prabu Karna. Yen perlu aku ayun-ayunan ayuda karo kowe, aku ora bakal wegah. Ning apa kira-kira nggonmu ngewangi Ratu Ngastina iki mau? Tumrap kowe wis bener, tumrap kowe wis bener. Bener tumrap kowe nanging durung karuan bener tumrap wong akeh. Mergo saking para kawula Negara Ngastina kene padha ngarep-arep Ngastina kuwi bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ngastina kuwi bali ana ing panguwasaning Pandhawa 5 ingkang duwe hak kewajiban utuh tumraping Negara Ngastina. Dene kowe yen maju ning pabaratan belani Prabu Duryudana, apa rumangsamu ora ana sing padha nyacat karo Prabu Karna? Apa rumangsamu ora ana sing padha ngrasani karo Prabu Karna? Ing atase kowe tunggal wadah karo Pandhawa. Aku wong liyan gebrayan sing bakal jejekake barang sing bener tumraping para Pandhawa. Malah mbok pateni apa rumangsamu kaya ngono kuwi lakon wis bener Narpati Basukarna. Naga Pertala. Mugian dadosna ing kawuningan sinuwun. Nalika semanten kula ayun-ayunan kaliyan para prajurit negari Ngastina, kula nyumurupi pelajaripun Alindra Ngastina Prabu Duryudana medal alun-alun pepengkeran. Melajar mawi titian duwi panggo geblas manjing wonten ing kono. Wah, ladal. Jire getih wedi mati. Ora sembodo karo ucape nganti kaya gluduk suaraning Prabu Duryudana. Ning nyatane ora tekan wani ayun-ayunan karo Rengganisra wis tinggal gelanggang colong playu mlebu ngalas. Naga Pertala wonten dawuh, yen Duryudana mlayu wae ora apa-apa, sengkuni cantekelen aturna ning ngarepaning Rengganisra. Niki ngestaken dawuh sinuwun. Gesang sinuwun. Kula nyuwun gesang. Kula ngertos kula badhe kapidana dening sinuwun Rengganisra. Prajurit Ngastina sampun sami kepelajar Kurawa pados papan pendelikan. Sinuwun Ngastina mlajar manjing wana. Lajeng kula dipun cepeng dening Patih Naga Pertala kepareng kula cumadeng dawuh. Sengguni. Wonten dawuh. Kowe jujur karo aku. Inggih. Dampar sing dilenggahi Prabu Duryudana kae dampar tiron. Panjen wujute dampar gading nanging kae dudu dampar sejatine. Wondene dampar ingkang sejati mapan ana ing pagedongan pusaka, ya apa ora? Inggih. Sebabe apa? Karena nata Ngastina menika mboten kapanjingan wahyu ning ratu, mila mboten kiat lenggah dampar Ngastina. Saya tak takon karo kowe. Apa ana piyayi Ngastina gedhene pandhita nujum sing ngerti lan awas paningale sapa ingkang pantes lantrep lungguh dampar keprabune Ngastina? Nuwun sewu, menawi jalma wantah mboten wonten. Nanging Ngastina menika kagungan pusaka wujud duwi panggo ingkang mapan wonten ing Wantilan nami Kyai Antisura. Kyai Antisura. Inggih. Wujude gajah. Inggih, gajah menika ingkang ngertos sinten tiyang tuwin jalma ingkang kiyat lenggah dampar keprabune Ngastina. Suman. Wonten dawuh. Ayo, aku derekno manjing ana ing Wantilan. Kyai Antisura menyawang karo Prabu Rengganisra, kira-kira aku pantes lan kuat apa ora lungguh dampar keprabune Ngastina?
menawi mboten kiyat aku bakal ngenteni sapa wonge sing kuat lungguh dampar ke Prabune Ngastina. Lan aku ora bakal ngangah-angah ngejeki negara Ngastina. Mekaten sinuwun. Yo. Menawi kula mekaten namung kula ndederek namung kuatos sing manah kula menawi Kyai Antisura menika mangke lajeng badal wantilan. Sinten ingkang badhe saged ngerangkani dateng Kyai Antisura bab perkara kuwi ora usah dadak kuwatir. Yen ana bobol Barating nglakon Renggani Sura sing tanggung jawab. Monggo kula dherekaken sinuwun. Napa perkara? Monggo sinuwun kula dherekaken. Kurdos rumah banggah wagut wagut kati nyomawuk yak iro wang-wang om opo iki gajah ingeng aran Kyai Antisura inggi kasinggian mekaten sinuwun Renggani Sura pati sengguni kula wonten dawuh Moro kowe ingkang kulino lawan Kyai Antisura matura marang gajah pusaka supaya nyawang kelawan kahanane Renggani Sura aku kuat lan pantes apa ora lungguh dampar ke Prabune Ngastina ing tan samar pamoring sukma sinumaya sinumaya winaya ing asepi Om kocap kacarita nalika semanten sigra nyasmitani kelawan Kyai Antisura sangreke wong patih Harya Sengkuni parandening sak mangke kendel sawetawis Kyai Antisura sigra mulat mas paosaken Sang Prabu Renggani Sura dadak sakoleng mangke kumrincing ponang rante obah ponang suku saya banter baing suku Kyai Antisura rantai dan sendal pedot mancing wono Kyai Antisura kaget terkira pati Harya Sengkuni wau sah dadak kowe matur aku wis tanggap karo kahanan iki Kyai Antisura jebul tinemune aku ora kanggonan wahyu ning ratu lan ora sak trepe yen aku lungguh dampar mula aku sekawit wis ngandhak aku yen to niatku bakal jejeke barang sing bingkong benerke sing luput aku bakal nunggu negara Ngastina sakundure Kyai Antisura pusaka Ngastina sapa ingkang dibeta sarta digendhong dening Kyai Antisura ya kuwi ingkang tak anggap ratu gustiku Patih Sengkuni nek ngestaken dawuh monggo kula dherekaken manjing telenge kedaton sinuwun
gandrah ingkang mapan wonten negaring Parang Gumiwang. Tlatah sabrang sinten ing lenggah madaning projing Parang Gumiwang menika ta warnane Nalendra Muda ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Minangkudha. Nalendra Sugi Bondo Bandhu terdasare isih Joko wis lenggah menangka dadi makutaning bangsa ing Parang Gumiwang. Risa juga lenggah madaning dampar Tanana Wadyabala punggawa Nayaka ingkang pareng nyaket lenggahing Sang Nata kejawi ingkang rayi nenggih ingkang pewangi Sang Dewi Penatas. Sawetawis kekalih sak pejagung datan mobah datan musik miwah datang wonten wiyosing mangandika dhateng sakuling mangke kapireng pangandikaning Sang Nata Prabu Minangkudha andhang ingkang rayi mecah swasana dados gurakapan Sang Dewi Penatas kumangkon jeneng pangandika ing dering kababaring lisan. Tumalong
ngambat wetian. Kowe semu kang mawur raras jagat masih saning Ubotoro wayah Ubotoro jagat penatas ana dawuh apa kakang Prabu Minangkudu Uswatara sak pejagung nanging ora ana wiya sing ngaturmu kelawan pun kakang pangandikaning pun kakang yang tinampa sira yayi kadangku yayi Dewi Penatas mara coba to matur marang aku apa to sababe dene katon rengu pasuryaning Siadi ora kaya adat sabene yen pancen darbe panjaluk matur sira yayi darbe panjaluk apa yen duwe pamutah matur sira yayi darbe pamutah apa pun kakang lawan Siadi kuwi ingkang renggani praja ing marang Gumiwang ya mung pun kakang lan Siadi mongko pun kakang durung kagungan garwa mula ora aneh ora ana ingkang cinaket dening pilengganing pun kakang kejaba mung sira yayi Dewi Penatas batobat kakang Minangkudu yayi Dewi piye sejatine aku ora duwe panjaluk apa-apa ternyatane ora kowe ingkang ayo marang panjenengane Kakang Minangkudu kowe ora kekurangan samu barang wae. Apa-apa sarwa kecukupan, apa-apa sarwana jeraku kadang nata, mestine kaya mengkono. Nanging kok ora kaya adat sabene pasuryaning Siadi beda. Beda lawan ing wis kelakon. Setemene nggonku menggalih kelawan pasumpenan Kakang. Lho. Siadi nyumpena, iya pancen mengkono. Wontene sumena mau iso tak arani wujuding pangimpen ya iso. Nanging tak arani wujuding sasmitaning dewa ya iso. Jalaran nalika aku guragapan saka nggonku nendra. Satemene aku isih krasa. Lamun sejatine aku ora manjing ngene ngalaming pangimpen. Kosek to. Sira yayi nyumpen apa? Nalika semono aku nampa sasmitaning Jawata, Kakang, yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Nanging jebul wujuding kanugrahan mau ora wujud wahyu utawa wujud kanugrahan. Enging tinampa dening para satriya utawa nalendra babar pisan ora. Nanging kanugrahan mau manjing ana ing telenging utawa ana ing jiwaning manuk, Kakang. Kusik. Apa mempri ngatasi kanugrahan kok mapan nono yang jiwa raganing manuk kuwi werdine piye mergo nalika semono dawing jawa tetep tak tampa lamun aku bisa ngupaya ya kuwi ingkang winastan peksi antap wulan peksi kuwi wujuding peksi kadewatan yen to aku bisa mangan jeroaning peksi ing mengkono aku bakal pinardawa kamulyane bakal dadi babone nalendra ing mbakan matedhake para nalendra nalendra ing Swajawa Kakang wiwit dina samengko kuwi tumule atiku ora jenjem atiku ora tentrem gegawangan monggo kok pengin ngupaya menyang ngendi dununging peksi antat wulan mau Kakang Minangkudu kagiatri sang kapirangu rinangkul kinembit kembit dosang regnaning bawana penatas ana dawuh apa ora Thank you.
Wong lengen griya mangu-mangu. Mangunggung kanduhan limang. Lerleno tanpa kanen yen tan tuluso Mangku sang dia utomo nalindro mudo Camur seti somikul dur mendem jero karo wong tuwa. Pujo dewa. Kulonten paring adawuh Kanjeng Ibu. Apa dene pujangkara? Kulonten paring adawuh Kanjeng Ibu. Sing ati-ati nggonmu srawung kelawan kanca-kanca sabarakanmu yongger. Mergono tetembungan. Saapi-api ewong lamun kleru nggone manjing pasrawungan sing disrawungi wong ala mesti bakal kelepetan marang alane nanging semono uga saalalaning wong yen tanggone milih srawung karo wong becik mesti ora kitang sithik kelepetan kabecikan nenggih Kanjeng Ibu estunipun anggen kula tansah kesah saking padusunan dadapan menika mboten kok nuruti dhateng keremenan pribadi kula lan Yayi Pujangkara. Namung estunipun kula necep ngelmunipun pandhita ing Argopeni ingkang peparep Begawan Padmanamurti. Gurumu Begawan Padmanamurti kasinggihan mekaten. Necep ngelmu ing migunani tumrapipun gesangipun ingkang putra pun Pujo Dewa kelawan Yayi Pujangkara. Lan mugi dadosna ing kawuningan karna tabri sarta anggen kula tansah mastuti dawuhipun Kanjeng Bapa Penemban Padmanamurti dinten sak mangke kula pinaringan bebingah wujute apa nggir wujutipun inggih menika peksi ingkang nami peksi Antatwulan ngendhak-ngendikanipun Kanjeng Bapa Penemban Padmanamurti nadyan menika peksi nanging sanes peksi sabainipun peksi sak mangke sampun kadhawuhan supados ingkang putra pun Pujo Dewa andahar mestakaning peksi saha kadang kula Yayi Pujo Pujangkara menika kadhawuhan supados inggih menika nedha dhateng jeroaning peksi ingkang sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ingkang putra pun Pujo Dewa lan Pujangkara. Kula ingkang saking menika Kanjeng Ibu. Anggen kula wangsul wonten ing dusun dadapan menika namung badhe titip peksi ingkang nami peksi Antatwulan. Mugi keparengan jagi patuko Kanjeng Ibu. Sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon krana dinten menika kula katimbalan dening Bapa Penemban Padmanamurti Kanjeng Ibu. Wanudya yutama ngambar arum ngambar arum Sangkusumo Sangkusumo ing om yen to pancen kaya mengkono gandeng kuwi paringane guru mungkir endi wujuding peksi Antatwulan bakal ndak jaga bakal tak lebokake ana ing kurungan
sarta aja nganti ana ingkang weruh wujuding peksian Tatwulan yen to pancen kuwi dadi sarana tumuruning kanugrahan tumrap sira atmajaku sakloron. Kula atur nampi budhe budhe dasiyem. Piye? Piye, Gal? Kula atur nderek njagi peksian Tatwulan. Wis aja kuwatir nek ming perkara manuk mengko pasrahno karo aku. Aku nek ming kon jaga manuk wae pintere ora jamak-jamak, engko tak brangusi. Ndak galake ora jamak. Inggih. Nah ingatan monggo peksian Tatwulan kula aturi nampi, kula nyuwun pamit bidal dateng pertapan Arga Peni. Surti ting ati-ati ya kula. Aja nganti kaya bocah cilik. Inggih Kanjeng Ibu. Marwa sing sang manggat kurdo manggat kurdo kata kaping risok sang pinarwasa kirika sang pinarwasa om nunamit pasang Kalimantabe tinebina wiladuni menawi mboten klintu nitik busananipun menika satunggiling priyagung ingkang mlebet wonten ing wisma kula wonten ing sudung kula dusun Dadapan iki sapa menawi paduka dangu kaliyan kula nami kula penemban sambega mban sambega asinggian mekaten sing mburi kula Mbak Yune dasiyem nami kula. Sing gedhe lemu kula Dalijo. Kok lanang to? Semen saiki duwe. Wis ngayal kowe kandhane ora. Kowe ya adine iki kasinggihan mekaten. Eh lah ta. Lah kok sik sambega wonten dawuh panjenengan sinten ditepungake ora usah kaget. Aku pancen priyagung Nalindra Muda saka negaring Paranggumiwang jejuluk Prabu Minangkudo. Aduh sinuwun. Ing atasipun Nalindra kok kersa manjing utawi lenggah wonten ing sudung kula. Wis ora usah dadak kowe werna-werna. Anggep bae aku dayoh lumrah ana ing Bali Wismamu. Nanging panjenengan Nalindra ora apa-apa, ora apa-apa. Kenging menapa paduka kersa rawuh wonten ing sudung kula mongko tepang inggih derek. Sambega wonten dawuh. Nggonku wani mlebu ning Bali Wismamu iki merga aku kok kaya seneng nyawangi ngon-ngon sing tok papanake ning pepungkuran. Wujuding manuk ocahe ora selama ing manuk ocah-ocahan. Nanging banget endah yen to dirungokake aku tak takon kae manuke sapa menika manukipun anak kula pun puja dewa lho dudu manuke bojomu to aneh manuke bojonipun Sambega menika sampun KO lho tegese sampun pejah lho kok mati. Inggih sampun pecah sampun mboten wonten adhi kula Sambega menika randha. Wo! Randha to? Nggih. Ati-ati lho, Dik. Randha enom ki godane akeh.
Neng nganti kowe mengko kowe engko kepilut karo iki ya ratu ya nom ya bagus mongko Nalendra. Mula kudu sing tetep takut-takut atine. Aja nganti goyah. Lah iya. Neng nganti goyah ngrekoso. Sambiko. Wonten paring adawuh. Kowe tak kandhani ya, iki jujur saka atiku, ora tak gawe-gawe. Kowe kena percaya kena ora. Apa to sebabe nganti tekan sprene aku kuwi ora nglakoni palakrama mergo wong wadon sak negaraku kuwi ora ana sing nuju prana ning atine Minangkudu. Ning elok, elok jebul. Bener ngendikaning para kaki-kaki, bener ngendikaning para sepuh yen to tresna kuwi uruping jiwa sing suci. Tresna kuwi ora iso dituku, tresna kuwi ora iso dikarepake, tresna kuwi tekane dadakan. Contone bareng aku tekan sudungmu iki, tekan omahmu iki, aku nyawang karo kowe. Lah kok ana rasa seneng ning atiku? Ana rasa jenak yen aku sak pejagung karo kowe. Apa iki ingkang diarani tukuling rasa tresna ya ngono apa piye? Ati-ati. Aku wis tertipu dua kali. Karo wong lanang kaya ning ngandake tresna karo aku bareng wis jeru. Terus ditinggal. Mula kudu ngati-ati lho, Cik. Iya, Mbak, iya. Sing tetek tangguh tanggon. Menapa sampun paduka ngendikaken menika menapa saestu? Sambiko, wonten maring dawuh ratu kuwi nek ngendika ora wola-wali. Ratu kuwi nek ngendika kaya Wikresna temaming dlancang seta, ora kena lumebek. Mula apa sing tak ngendikake iki pancen kepara nyata. Kuwi lair saka jroning atiku sing jero. Inggih. Piye? Aku ora gagas kowe kuwi wis dadi randha utawa kowe iki isih kenya, isih prawan, aku ora mikir. Wong sing jeneng tresna kuwi ora nyawang. Kowe kuwi randha apa ora? Ora tak sawang sing baku tresna kuwi gegarane siji seneng, loro kenceng ing ati. Kuwi tumrap aku. Wis minangka dadi patokan sing kukuh bakung ngene wong bakal mbangun bebrayan. Mula saiki sadurunge kedawa-dawa ngrembug babakan peksi antat wulan mau aku tak tanten karo kowe apa kowe tak pek bojo kowe gelem ora? Piye Mbak Yu? Aja. Aja wis ta. Tulung tawakno wae aku. Dadi korban cek to. Sampeyan dadi yo rujah raceh ki Mbak Yu. Aja kowe. Ning sing dikersake kula Mbak Yu. Eh ya wis ngono aku ngandhan-ngandhanane ngaya. Dasyem ra wonten jawab. Coba kowe saiki metu njaba kana, nggih. Iki ana dhuwit 500.000 golekno ses. Oh nggih, nggih. Filter napa kretek? Nek nom-noman kaya aku ki ra ya sing ana gabuse. Oh arek ngaten. Mangkat ana ning negara Pancawati. Oh. Yo tenan iki. Dadak numpak kapal. Dadi Jo. Mboten dawuh. Tukokno apa jenenge kuwi? Daharan sing cilik-cilikan ya. Nggih, to kedhok. Iki ana dhuwit 700 larak kate. Ujuane sisan, sisan. Teh. Manis lho. Manis. Kedhel, kenthel. Tuku aku kuwi ora seneng teh yen ora gawean negara ing Ngalengka diraja iki. Ben tekan kono klethak buta. Wis ben kersanipun kados pundi? Piye? Gandeng Mbak Yu kula kekalih sampun mboten wonten, kula badhe matur nanging mboten wonten ing mriki. Nendi? Ngono bakal matur ayo tak turuti karepamu. Sambiko, monggo sinuwun. Thank you.
bojo mulai mati wis pirang tahun lho. Sampun wonten gangsal warsa. Wah, wow, memper. Memper. Ya wis memper nek 5 tahun wis memper lah. Kowe iki kok olahmu iki lho. Nyuwun pangapunten sinuwun. Wis. Aku wis percaya marang katresnanmu. Menawi panjenengan sampun pitados, ya mung aku njaluk bukti siji meneh. Buktinipun menapa? Sambiko. Niatku ora kok kepengin blengket marang atimu dadi siji kelawan rasaku men ketekan penjangkaku ora. Nanging mbok menawa wis dadi kepercayane Hyang Mahanasa. Kowe dadi jodho dhaupe Minangkudu. Tak lakoni najan aku kudu duwe bojo randha ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning aku njaluk kasetyane atimu. Kowe kira-kira setya karo aku apa ora? Dumugi ning delan mangke kula mboten saged pisah kan panjenengan. Yen mancen kaya ngono kang dadi ucapmu, aku njaluk manuk antat mulan kelanganane anakmu Pujadewa lan Pujangkara kae blen. Tumuli olan. Olan manut kelawan apa kang dadi krenteking ciptamu? Wigatine siraing peksi antat mulan kae aku yang bakal dahar mban sambeko. Terus pun janjian kula badhe nglampahi. Jer menika kelangananipun anak kula lan sampun wanti-wanti. Peksi menika mboten kenging dipun menapak-menapakaken lan mboten kenging dipun suwun dateng sinten-sinten kosek to. Wong sing njaluk aku kok. Wong aku kira calon bapakne anak-anakmu to ya arep anak-anakmu wis gedhe kae sesuk nek kowe rabi karo aku, ora mesthine anak-anakmu tok tepungke karo aku. Lan aku diaku karo bapakne. Aku diaku bapakne anak-anakmu. Lan anak-anakmu bakal tak tresnani lahir tekaning batinku kaya dene anakku dhewe, kaya tetes sing banyuku dhewe. Inggih. Sago ya. Mangke menawi anak kula tumunten gelo, manahipun lajeng gelo kalian kula ora, mengko aku sing bakal ngeneng-nengi penangisi anak-anakmu. Menawi tetelo mekaten kula ngestokaken dhawuh, mengko apa akokake yen to manuke mabur sarta ucul saka kurungan ora wis rampung to. Inggih. Ngestokaken dawuh. Tenan ya sambiko. Inggih. Lajeng paduka sinuwun badhe tindak dhateng pundi? Supaya saya tumanjem tumibaning kanugrahan ana ing rasaku sarta ana ing lahir batinku mengko. Aku nyuwun pamit, aku tak siram jamas dewa sraya pitung sendang. Kinarya sesuci lahir batinku. Peksi antat mulan kae mbok olah ingkang enak mengko sak kondurku saka nglakoni sesuci siram jamas tak dare siraing peksi antat mulan bubar kuwi mengko kowe tak boyo ning negara parang gumiwang sak anakmu tak muktekake ngawi bawa Nyakrawarti nang negaraku sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka aja lali lho manuke diolah nggih ngestaken dawuh. Sekar
kadung oh ngas gandanyo renaning triya ong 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 namit pasang kalimantabi tinebino ini lo duni demawain tawang tuang mboten nginten yang turung geng ngamuk menikah kalau wawu jebul pangi jawan kaipun sanggiwang batari dersonolo keparengo kamu lo ngaturakan sumung keping pangat bukti megi gunjuk monten cenil lo waduko sanggiwang batari iya iya sombo muslim tombo dati ake bumbung yang mana lan bener apa yang dadi atur kita yang jaran iki mau yakti ini kedadian soko ulun badari dersonolo aduh ulun yang makatan sepinten kalamatanipun yang ngabdipun sombo diagung pangaksamanipun dini sombo sampun kumawani amulo soro turonggo sainggo ngantos wonten kedatusan kados makatan sombo ora perlu jeneng kita nyuwun pangapura malah jeneng ulun ingkang nedha nrimo dene sombo wis dadi jalaran ulun bisa ruwat mala trimala jalaran nalika semana ulun kaluputan marang sang hyang jagat Kirinata nuli ulun disotake wujud turangga kang mangkono sombo saka gedhene ngrasa panarima ulun marang jeneng kita yen kita darbe panyuwun utawa darbe gegayuhan nuli matura ulun ingkang bakal sakbiyantu marang gegayuhanira kulub sombo menapa menika saestu pukulun? Iya sombo ulun nyagui banjur apa gegayuhanira aduh pukulun mestinipun maduka sampun periksa dhateng legetaning manah kula bilih kelenggan menika sombo nembe kapanduk ing turidasmara inggih awit kabanda raos katresnan kalian dewi mustikawati inggih dewi haknyonowati monggo sampun kamangku dening kadang kula sepuh Kaka Prabu Setija Bama Narakasura nanging kasunyatanipun raos tresna kula kaliyan Dewi Mustikawati malah saya ageng lan kula ngertos yen to pin panujuning Mustikawati menika mboten kaliyan Kakang Bama nanging kang tresnanipun Haknyonowati menika kangge ingkang wayahipun sombo iya sombo babagan iku ulun wis muninga jernyatane sombo iku titisaning Maha Dewa dene Mustikawati ya Haknyonowati iku titisaning Maha Dewi. Mula ora jenengmu kalamun rasa tresna kita kekarone wis jumbo lan gathuk inggih. Nanging nyatanipun Dewi Mustikawati sakmenika malah kawengku dening Kakang Bama. Sombo nadyan mengkono Mustikawati nganti tekan saiki ora gelem nglanggati marang Setija. Malah saiki jantunganing atimu ya Mustikawati trimo apa ana ing gedhong gedhah ana ing traju tresna ya mung emane nggone tapa Mustikawati dijaga dening wadya bala ing traju tresna aduh lajeng kados pundi pukulun menawi kula badhe kepanggih kaliyan diajeng Mustikawati jernyatanipun raos kapang menika sampun boten saged sinayudan sombo saka gedhening rasa panarima ulun marang jeneng kita yen sombo kepingin sak pejagong lawan Mustikawati ulun ingkang sak bakal sak biantu lawan wayahku sombo Wisnu Brotonggir kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni moyo oh,
wis anggene maya Wisnu Pratinto ing hong matur sembah sewu nuwun ing tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun badhe anglulusaken menapa panjangkanipun ingkang wayahipun kusuma kilat moko Sombo kula wonten paring adawu yen to pancen adreng kang dadi rasamu kepengin ketemu kelawan ya kuwi Dewi Haknyanawati ya Dewi Mustikawati ayo ngger tak tuntun prapteng ning gedung gedah papan gone Dewi Haknyanawati nglakoni tapa Brataja nganti kesinggol dening Prabu Bumanara Kasura menika saestu pukulun iya tenan aduh matur sangetan ning tanpa pepindhan monggo pukulun kula dherekaken apa ora prayoga kowe nyuwun pamit kan wong atu amul luwih dhisik bab menika kepanggih wingking ingkang langkung prayogi nuruti dhateng raos kula langkung rumiyin anggen kula kok salah kepengin kepanggih kalian pun Kakang Mbok Haknyanawati monggo pukulun kula ing badhe nderekaken tindakipun liwang pikulun Bathari Dresanala ulun ngambah dirgantara tuna ayang-ayanganing ulun Bathari Dresanala ulun nggih ngestaken dawuh paduka waktu kula Botor wayah Betara Jagat lha dalah. Ora nyono babar pisan ingkang tak ampet mataun-taun dina samengko bakal kasembadan. Lho, apa ya pancen Kanjeng Rama kuwi wis priksa? Wis ngerti marang legetane atine anake lanang. Lah ngatasi ana wujuding kuda sembrani ngamuk wae. Kanjeng Paman garba rujuk ati keparangake supaya angendhak marang wujuding kuda sembrani. Nanging kan didhawuhi ya kuwi Raden Samba. Lah iki eneng kene iki. Wong nggonku wis bisa mateni kuda sembrani, aku iso ketemu karo jejantung ning atiku. Haknyanawati. Mustikawati. Apa kowe ngrasake kaya sing wis tak rasake to Yayi? Wong ayu aku prapta ning Traju Tresna aja kaget, Mustikawati. Sangkusuma Sangkusuma Hong Hong Sombo kaya wis lunas nggonku maringi kanugrahan kelawan sira kulub wis ndak prapto sarta wis ndak terake nganti kowe prapto ning gedung gedah papan yo kuwi Haknyanawati nggone nglakoni tapa aja nganti kesenggol dening Prabu Setijo yo ana ing gedung gedah iki Haknyanawati mapan ning sak njero ning gedung gedah
nenging aja pisan-pisan kowe wani narbuka utawa mbuka korine godhong gedah iki ya nggir. Mergo bakal gedhe walate. Kula kusuma kilatmoko wis cukup semene nggonku ngeterke marang kowe ketemu lawan gegantilaning atimu. Bejo cilaka bungah susah mengko sandangan dhewe nggonmu bakal napaki lelakonmu. Mongkon nalika semono aku wis seneng banget mergo ora wurung aku bakal ketemu karo gegantilaning atiku. Memani ing atiku jejantunge ngrasaku ya kuwi Kakang Mbok Hanyanawati. Bakal dituduhake dening Iwang Pikulun Batari Dresana. Lah kok barang tekan kene mengkon ngadep kaca iki aku kon ngilu kon dandan apa piye? Ora ana wujuding Kakang Mbok Hanyanawati, ora ana wujuding Kakang Mbok Mustikawati. Ning tetha dawing Iwang Pikulun Dresanala. Yen to Kakang Mbok Mustikawati mapan ning jroning gedhong gedhah iki. Mara coba. Aku tak nimbali karo Kakang Mbok Mustikawati, Kakang Mbok. Yayi Hanyanawati. Mustikawati, apa pancen Kakang Mbok mapan ning jroning gedhong gedhah iki? Kakang Mbok Mustikawati. Kakang Mbok Hanyanawati. Apa ora kleru iki swaraning Raden Samba? Pengendikaning Raden Kusuma Kilatmoko, apa sampeyan Raden Samba putra Indrawati? Wah, lah modar aku tenang ning jero kono tenan Kakang. Kakang Mbok Mustikawati. Kakang Mbok Hanyanawati. Raden Samba. Aku ingkang mapan ana ing jroning gedhong gedhah. Iya pancen bener aku Mustikawati. Waduh mati aku lah krungu swarane wis kaya remuk. Wah, wis dak kaya ambyar atiku. Iki lagi krungu swarane ya mergo saka rasa kangenku sing banget. Ngerujit ana ing ati krungu suarane wae kaya wis kaya sumrepet paningalku Kakang Mbok. Aku Samba Kakang Mbok. Raden Samba. Aku Hanyanawati Raden. Lah kepiye kok dadi iki ora kaling-kalingan kaca gedhang ngene iki piye? Pancen ingkang sekawit niatku bakal aja nganti digepok singgol dening Sinuwun Prabu Setija Bomanara Kasura. Tumuli aku etok-etok lakoni topo jroning gedhong gedhah. Nanging jebul Sinuwun Setija ora kurang kakal. Gedhong gedhah kene tumuli diwenehi Japa Mantra lan Aji Jaya Kawijayan wekasan ora ana ingkang bisa mbuka wujuding gedhong gedhah. Turta dijaga dening saking para prajurit buta ing Traju Tresna Raden sing prayitna ngati-ati. Yen nganti iso ketemu karo prajurit Raju Trisna bakal geger ora karo karuan kahanane. Lah nek aku ketemu pengen pinanggih karo Kakang Mbah Hanyanawati. Semono uga aku Raden rasa kangenku wis ora bakal bisa diselaki meneh. Sarta rasane kaya wis diremuk dijur-jur dening lumaku ning dina ingkang pendhak dina tansah gumana musik ana ing paningalku citraning Raden Samba ingkang pranyata. Ingkang banget ndak tresnani Raden. Waduh lah kepiye? Lah nek carane kaya ngene iki apa ya memper ing atase jagongan kok keletan tembok. Ing atase jagongan kok ora weruh siji lan sijine iki apa ya kepenak le jagongan. Monggo yen aku kelakon kasembadan bisa ketemu biyo ya kaya ngopo tandangku mesti kowe ora bakal iso nandingi kridane Raden Samba. Yen pancen kaya ngono kersane upama iso sak pejagong mesti bakal tak selenggarake. Aku ora bakal duwe kekarepaning Raden Samba ya mung gendeng gedhong gedhah iki ra iso dibuka. Kok sik to? Apa ya memper ing atase gedhong gedhah kok ra iso dibuka? Ngendikaning Prabu Setija
gedung gedai iki iso jebol iso dibuka yen to sranane kudu dibuka nganggo pusaka loro cacahe. Pusaka apa? Pusaka apa? Ngendika Yai Agnyalawati ora gak aku ing bakal ngupaya. Pusaka loro cacahe siji senjata cakrangka loro. Wujuding pusaka nenggala. Yen pusaka loro kuwi digunakake mbuka wujuding gedhong gedhai iki bakal kasembadan. Raden Samba ketemu karo Agnyalawati. Lenggah sing sekeca. Nek perkara pusaka loro kuwi gampang. Kowe ora ngerti entos Jaca Cakra kuwi kagungane wong tuaku nenggala ya kagungane wong tuaku. Kanjeng Rama ora manengake Jaca Cakra. Srana nggonku mbuka gedhong gedhai iki wae mbok dadine negara Ndrawati. Thank you.
mangkuri manggen tanpa sirik ing langit sidem awi genung pastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawisi caning bisono sono sinamung nangmulo pesto masis tantun lampahing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap teng baratio minur sito ngupom peramis koro karono giyotim yang jaman burwo teranggang dinomo tomo marmo panggung panggung panggunggung sang Murwengoto sebebyar dumadining wayang Purwo purwakaning gondoli narik runtuting basa denging gunung musu rasa yen narasa ya karos mulat sariro hang rasa wani purwing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma wilukaca jarepe wis renakup caing carita beci wis gemelar jroning pangkliran ya iku sejatin hamriksani pagelaran ringgit Purwo Surya Candra Darem yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira triangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kremya dadi padhange kutu-kutu walang atoga buron wana miang buron toya dadi branan pawicalan padhang trawangan nari sang bang rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungguing hangren wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang bang arko katun semebalak kelan giring abang esmu jenar kaperbawan nari sang bang basonto tanam tuwa katoni juroyo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kene melan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu solang kawula dasih den ira arsang upaya boga ngarep tegal sawai ang lur slur tanam pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samarwange sang warga saya dangu saya inggil katos sunari jagat kus katon melok dening ing kebar papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing kemadani kekuwunging praja ing Ndorowati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik mobil kali satu tanah tu kali saya butan jangkep tetigo krono negoro Ndorowati dumati sangking puluh-puluh babanjaran singasapan tuyo benawi tinampi ombak samudro birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua serung kinaryo susuing peksi lawet yang sarang burung wonrugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanam Tuhan rebuyung royo-royo karang getri ruwi-ruwira ning klapa pratandha bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan ngangrangsang langit linggak-linggok lampahing toya ngemijil saking sendang-sendang
Mening ceritane iline pinara-para plaine tinampi waduk benendung-bendung. Kinaliyo hangleri sawah miyang pategalaning Nara Kisma. Wekal pangulaing tetanen bebasan tan ana bisa cengkang kang selo. Sadaya tiranduran tantu kang ora kapi, tandya Bathari Sri Aglaring Pasabinan, Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Patukane nunggu pulau jengang rumbi gogodongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang mawek kasarasaning diri ingon ngono jaya pitipin sangsang rembaga lamun sang aglaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi datanana carane kandang nganggo kinancing palang lebet tepi saking tindak durjana cuti. Samyo sayek saka kapi akarya luring nusa bangsa tuwi negari Ndorowati. Ana gegimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari ron tumurun trah tumerah. Sadaya dadi regrogane lingkungan langkung-langkung lamut tinaliti. Jalma samur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan. Sami jiwujus mapan jati ning jiban ingkang pinuji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kenging dirasakake negaring Ndorowati nalika swara kinganjik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagat di dhuwur kukusi turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Ing asta wisaraning adil projing Ndorowati menang ngrucapna dasa namaning Sang Nata. Dasa raning 10 nama mestani jejuluk Sanala Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Padmanaba, ya Sasra Sumena. Ya Hari Murti, ya Sang Wisnu Dewa, ya Sang Wisnu Murti, ya Sang Danardana, ya Sang Kesawa. Nalika pepakuning jagat ingkang kanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubadara. Yaya Sang Hyang Bathara Wisnu angge jawantah binayang bayang sangganing apsara hapsari saking kasuwargan. Ing jawi andher mlebar sangganing Purnaika samyu gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul. Barandene katingal didhem datang kantun sangganing para pinisepuh agul-agule negoring Ndorowati ingkang sampun kepareng jangkep mungging ngarsaning Sri Naranata ing Ndoroka. Ingkang sampun kepareng nerpepeh pindha sata metarangan suku janggut teken dodo mabukuh Susilastawa menika to warnane putra nata saturing parang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka. Bagus citrane, receh pangandikane pengawak menjangan ketawang. Hanggung mastuti, dawing Sang Sri Naranata, mila datan muka lamun tansah cinaket dening lenggahing Sang Buminata. Raden Arya Sangga mengeraken gegedhik tetanggulaning kewu praja ing Ndorowati. Satring garba ruji, Raden Harya Setyaki, ya Singa Mulang Jaya, ya Bima Kunring, ya Tambak Yudha, ya Yuyudana. Ya Sang Mresni Wira. Satru Sekti Kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk kutuk. Bile tanding boboting yudha. Mila tatamu lamun tansah cinaket dening lenggahing Sri Naranata. Raden Harya Setyaki mengkeraken Sang Nindya mantri muka parsaning praja. Adat dalem ing widara kandhang Rekina Patih Udawa. Ya Sang Kresneng Koro Wasis Genyo Maranata Sagung Koro Kawulo Milo Datel Mokolom Tan Sabini Tatus Dining Sang Buminoto Ing Ndorowati Ing Wingking Ngandir Blabar Sang Garing Puronaiko Samyung Gantung Pasisiran Rop Didem Permanem Tarono Banek Iwalang Alisik Nadan Gogodongan Tan Ngobah Samino Nodo Tan Pampah Kapal Somong Suaraning Pradonggo Menyang Rangin Miwah Pangli Ing Waranggo Nabdi Dalem Negari Ndoroko Katingal asri seneng madyaning pasewakan negari Ndorowati.
parandene sak mangke dereng wonten miyos ing pangandika saking nata ing Dwaraka Prabu Sri Bathara Kresna dadya tambuh tambuh sangganing para nayaka bayana wigati apa dene sang Sri Narada dereng kepareng amadhar pangandikan dadak sakoleng mangke kawis ing arawipun nata agung ing Mandura sang nata Prabu Baladewa irwis nyomang minggah datulaya kaya kapiyuk prerangkulan kelawan ing ngrayi sigra lenggah jajar lawan sang Buminata anyar ngisuwaraning bendimunya mangungkung kajeno bilih sanata ing Darawati arsa medhar pangandikan dadi aku mangmuli jeling pangandika sanata ing Dwaraka ing dereng kababaring lisan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat thank you.
non ning pase wakan bosono maneka warna Witeng Udyana Miyang Panjerah Sarwarama banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit Om Om Wimbo kekondomre Maruto Maruto Mando mangambar kumas om Nimang Sukmono Madin luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara Kakang Pati Udawa. Ha
Dayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Lulun inggih diweji. Sesembahan kula. Pangayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan. Wonten sabdo paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndorowati. Wonten ing jawisan kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sampun ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Sinuwun wonten sabdo pangandika paduka ing abdi kepatihan cumadung dawuh. Kakang Pati Udawa iya. Kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marang tata-tata rakiting negara Ndorowati. Kakang Pati Udawa marang diaki matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ingkang karempit. Menawi paduka miji bab tata rakiting mrejo sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akara luhuring nusa bangsa tuwa negari Ndorowati medhaipun para abdi pinutrin boten kendhat anginipun sami gegeladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Kakang Pati Udawa dadiake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ing ngarsaning sun. Sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dherekan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuling Ndorowati sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa. Diweji sembahan kula. Nun mangke Kakang Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat sepundhen kula. Koko Prabu ing Mandura. Ing raying Ndorowati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu ngkara wayah, betul jagat Patih Indra Jaladewaku. Iya, Yayi. Wis tak tampa, asung pambagining Yayi Prabu Ndorowati akarya bombong penggarimun Kakang Mandura. Mung wae kepareng opo Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuk mersaling Kyai Prabu Indraraka. Yai Prabu kadhangku ing Ndorowati. Koko Prabu, kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawah ana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Yai Prabu Ndorowati kaya suara kurang prayoga praptaning pun Kakang ning mrejing Ndoraka dina samengga iki. Nun amit pasang kaliman tabik wa nadyan ingkang putra ing parang Garuda pun Samba. Kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk po. Ya, Samba. Anak Hanung Anindita bocah mursid. Isa mikul durung mendem jero kalawan wong tuwa jumong kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti. Samba tak tampa sira atur bekti kalawan wong atuhamu ing Mandura. Pangestune wong atuhamu ing Mandura Baladewa tampan ngono. Kulo pun dicundhaka panglingga murda. Amawah ana kabagyaning gesang kulo mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kanjeng Wa Prabu. Sumbu anak kula nang kaya sura kurang kepenak praptane wakmu ing Mandura ning Kruncing Ndorowati. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing raing garba ruci pun Setyaki. Dimas garba ruci ngaturke bekti kalawan pun Kakang ndak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampan ana. Kula pundi nggo jimat pari.